Direktur Lensa Indonesia.com kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan terima kasih atas penghargaan yang diberikan oleh PT Lensa Indonesia Global Media. Semoga penghargaan ini menjadi doa bagi saya untuk terus berjuang dalam melestarikan tradisi dan budaya, khususnya tentang Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Sekaligus saya mengucapkan selamat ulang tahun ke-13 untuk Lensa Indonesia. Semoga menjadi media yang terdepan dan terpercaya. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng panjenengan dalem, katur poro sentono dalem, poro abdi dalem, ugi poro tamu sinedahan ingkang winengku ing karahayon. Toto coro tetepan paguyuban kusumo hondrowino nusantara pang malang raya, kalajengaken kepyaan pamong paguyuban kusumo hondrowino nusantara DPW Jawa Timur ing dalu menika sampun paripurna. Purwo madya wasana awit saking rahmat sarta nugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Jinurung donga pangestu panjenengan sedaya saged kalampah kanthi rancak wilujeng nir ing sambi kala. Minangka jejering pambiwara ingkang kadhawuhan mratitisaken lumampahing tata cara tetepan paguyuban kusuma hondrowino nusantara pangmalang ing dalu menika tansah lenggana anggen kula mratitisaken lampah-lampahing tata cara taksih kathah pinanggih kekiranganipun ing bab tata basa parama sastra tuwin subasita. Pramila kula tansah mawantu-wantu lumunturing sih samudra pangaksama. Ing wasana wilujeng dalu wilujeng kundur ngantos dumugi dalem sowang-sowang kanthi sesanti. Rung kuncaraning bangsa dumunung haning luhuring budaya. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu menika taksih wonten panglipur awujud campur sari saking Atilaras. Dumateng
dateng para tamu ingkang badhe foto kalian Gusti Kanjeng Ratu kalilan minggah wonten ing pepanggungan kanthi gilir gumanti. Enggal kemawon nun sewu para kanca Gusti Ratu taksih wonten samubarang ingkang kedah dipun tindakaken pramila saking menika kula suwun enggal-enggal anggenipun foto sesarengan Gusti Kanjeng Ratu. Monggo pirang-pirang wekdal katur panjenengan nyimengku. Oh,
Dalam. Lah menika saking bingai. Ijin. Tedak dalam Gusti Kanjeng Ratu wonten ing wewengkon Malang, Kang. Nah, mila menika. Kula nganti pripun-pripun senajan suaraning serak bendina kanggo ning kranten wonten penyengan dalem nggih kula selak niok. Anjing. Kula nyuwun dipun lajengaken Mbak Yu Waranggana nggih, Mama. Lho pripun ta nyimenggung? Supe. Mangga. Dipun kasuwun dumateng kadang panitia para panitia sedulur iki gosik hop diren sik. Menyebar godhong karo nggih yeah. Kang Mas. Sabar sawetara panitia niki ya ingkang wiwit kala wingi nyagakaken tata cara nggih nyuwun foto kalian Gusti Ratu. Yeah. Sekedap menawi lagu menika mangke sampun rampung Gusti badhe miyos nggih. Jangan tenan. Nggih mbacut kanca. Nalikane jangan bina malih menika kagem kadang panitia niku. Kula kinten wekdal kangge foto sampun cekap. Nggih. Pramila saking menika nyuwun dumateng kadang pangrawit mugi wonten keparengipun hangu ngelaken gending utawi iringan ingkang jumbo kalian.
miyosipun Gusti Kanjeng Ratu saking sasono pahargyan. Nuwun. Dumateng para abdi dalem ingkang badhe nderekaken jengkaripun Gusti Kanjeng Ratu. Lekasing sedya sumangga. Kagem sedanten abdi dalem ingkang badhe nderekaken panjenenganipun ingkang sinuwun kasuwun atoto bari sing sawatawis. Ugi kagem panjenenganipun kadang ngrawit sampun ngelken gending ingkang jumbuh kalian suasana. Thank you.